bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku sing Siti mesti nesu terus ngajak padu aja ngono aja Blaske klincucul Mas. Mbak Sulis, Mbak Kunjung ngadeg. Mbak Pipit ana tengah. Aja lungguh dhisik pesindene Mbak Pipit lenggah Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva tetep jumeneng. Iki mau kelinci ucul diawiti saka tembang apa iki mau? Anu, jenang gula. Jenang gula. Jenang gula kelinci ucul. Terus ya terus sak banjure. Iki ngetokke garapane Sekar Gadung Indonesia. Oh, ngoten. Heeh. Bawa pucung tebake langgam kopi wengi. Sing reto kopi wengi, Pak. Oh, yo rombongan dhewe. Oh. Made in Sekar Gadung. Heeh, made in. Kopi wengi made in Sekar Gadung. Made in Sekar Gadung. Ingkang kripto menika Bapak minta piyambak Mas Gareng. Pak Minto. Kuwi kok yo lali nganti kene rawuh wektu poso ora turu yo weanan karo sampean. Ngopo Pak? Direwangi mboten turu, mboten mangan lho Pak. Ora mangan ora turu. Oh, kae kopi wengi to judule, Pak. Iya, Oh, diwasing ku nulis kopi pangku kok. Kuwi lek nang kene. Nek nang kono kopi wengi. Heeh. Bawa pucung, Mbak Punjung karo Mbak Sulis Eva, tembange sak pupuh, sing kedua garap tipis-tipis, sindene sing 6 ngadeg, Mbak Sulis Eva, Mbak Punjung, Mbak Pipit sing nyuwara. Ya. Terus digarap meneh sak pupuh nganggo jaipongan dangdut. Ha. Wanci dalu Wanci dalu tiap malam. Bigroni Mas. Terjemahkan. Oh, bit ya. Tiap malam. Ayo pada melu aku mari semua ikut aku. Nah, menika katur Rama Pendhita sak rombongan ugi Bapak Asmara Santo, Bapak Bambang ingkang saking tlatah Madiun ugi ingkang saking Ngawi. Nggih. Lenggut jejak gongan Duduk berduaan. Jagongan ora kudu berduaan. Jagongan ki ya wong akeh. Jagongan apa jagongan? Duduk dan yaitu Ngobrol bersama. Ngobrol bersama. Tekno wong jenenge bahasa Indonesia iki karo basa Jawa angel kok, Dik. Gumantung gandengane. Sambi udut ngombe kopi. Mustahil. Kok mustahil? Artine sambi udut ngombe kopi iki mau apa? Iso tok wong udut karo ngombe kopi. Oh iya ya, Pak mboten saged lho, Pak. Ayo. Teges iki ngerokok karo ngombe kopi, teges iki ya bareng ngerokok ngombe kopi. Mboten enten bareng, mboten karo enten ngombe bareng. kopi.
cobi jenengan saknika ngerokok terus kalih ngunjuk kopi saged mboten? Mustahil. Karepku ki ya ngombe kopi ya karo ngerokok. Ora kok bareng terus padha ngokop rokok karo ngokop kopi enggak. Ngombe kopi kalih ngerokok. Saiki sampean ngunjuk kopi, cobi terus karo ngerokok. Iso. Cobi ngunjuk kopi kalih ngerokok. Jajal saiki awakmu. Contone awakmu. Nah. Jajal bareng iso. Lah kok ora iso? Bukan kopi kok. Nah, kopi aku gelem. Oh, Patine njaluk kopi, Pak. Oh, berarti nganggo koma. Nggih. Minum rokok. Minum kopi. Minum kopi sambil Udut merokok. Merokok ya. Oke. Wis alit angkringan pisan ngerti maknane? Wis alit angkringan kopi sak nyoto. Wis alit sing diarani angkring ki apa? Angkringan ki gerobak sing dienggo dodol. Pos-pos ndang pos angkring ki pos utawa cakruk kuwi nek ning Tulungagungan. Basa kono wis alit ki gazebo nek nggonku. Wis sak karepmu sing waras ngalah. Lah sing berarti sing edan aku. Iya. Wong ngeyelan. Ya wis, berarti napa Pak wis alit? Angkringan kopi sanyoto. Angkringan kopi sanyoto. Iki sing ngripta Mbah Haji, Mbah Minto Darsono. Nggih, Mbah Minto. September arep munggah haji. Amin. Haji Furoda. Haji sokeh. Napa niku? Sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono dilumpukke nggo munggah haji. Nah, berkah ki yo ngono kuwi. Nggih. Yo, kaya ngapa? Buka celuk kopi wengi dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya bareng katon luwes belayani sonya wengi katon saya Sinden 6 Mbak Sulis Mbak Tunjung lenggah tetep nyuwara tur karo Mbak Pipit Andriani.
asal Ponorogo. Ponorogo. Uga katur langsung ora apa-apa gading ale iku dandut cebong ira marangka. Liyane lungguh Mbak Kiki tetep jumeneng.